Ayo mancing iki enake. Endi? Jarene iki diculi Pak di kono. Di mana lo diculi, Pak? Kali. Sopo njuli? Kayak gini. Mau iki. Juli gak opo? Mana-mana anu ngari-ngarine kayak gini. Yo. Enggak paus barang kok. Temenan. Lah ya karep kan tak jak nyetrum. Heeh. Ndak gelem. Ndak oleh itu. Ndak oleh, ndak gelem. Ndak oleh. Daro. Nyetrum kan enak lah kita gak rusak barang kan. Ndak oleh trum. Mosok terus apa kan? Loh, ana peraturane ngono. Gelem dia hukum man perkara no. Mosok di hukum rek? Iya, ana wong kulon wingi anane nyetrum di denda piro. Oh dia yo mancing ae ndak apa-apa ya marine yo. Iya wis. Tapi pancingku dibuka le. Jopo iki arep. Lah yo ngomongin Jopo aku iki? mancing kebumen dibuka pancing. Kon duwe sih? Ndak duwe aku, yo apa lek nggih dhewe teko pring ae. Ning buri akeh pring. Gawe ae wis ya. Ayo wis. Jadi ngene iki. Kono ae. Sing ndi ye? Kulon ae. Iki apa ta? Pesandete yo, Cok. Aduh, nambah aku kurang ilmune kate nyantet aku sih. Oh, ono becake uteng ngewenku. Ya enak kayak ngocek. Iki wis suwen. Wah, Iya. apa? Gue gak sapa wis sikat wis. Ayo. Mantap dibacok nawongan. Bawa padha dhewe. Iki ae wis. Jangan. Iki wis sikat wis. Wah, kalau gute, ndak gatel kabeh. Lu ndak iro. Kok besok kebal. Ayo wis. Wis yo. Aku nyekel ngene iku ae wis. Podo ae kok. Aku pengen opo watos sih, Rek. Jangan Iki wis betul. sampean. Itu gawe pancing iki, gawe pentunge maling le. Iki bacokne sih. Enggak kena. Kok durung bacok kok kena jarene kok. Ya bapak kok ya arete bapak. Aku Iki lho gawe mentunge rohan lek nyolong jagung maning iki enak. enak seger. Iki weteng nek. Tak kedawan nih ta, lek koyo ngene iki masuk mancing ning segoro ngono ya oleh bajul iki. Apa wis? Ketok ae marine yo. Ya wis. Kaline cilik ngono. Opo lek mancing iku kan ane iki aja sampe dilingkahi. Apa kok ta? Oh, barang ndak oleh. 7 tahun mancing lek ngene mari dilingkahi ndak oleh. Pokoke lek mari dilingkahi buak kowe mancing. Mitos. Tak percaya kok njajal lo wis. Nah wis, aku pengen oleh iwak iki. Nah, iya makanya aja dilingkahi. Ayo apa rek? Mancing. Nggih pancing di India mancing. Jare ning kono nanti gini mari diculi wae. Oh. Mas aku oleh melo yo. Ya tak apa marine melu pisan. Tak apa. Oh. Jadi anu. Jadi langkah-langkahi ndak oleh ane wae. Apa nih kan aneh. Iya iki tak percaya iki. Iya ta. Ayo bebe. Kene ndi? Ono e. Tak dilingkahi wong. Enggak iro. Ayo e. Bikin ae yo. Iya. Balik. Lu aman yang ini wes. Guys, aku tak mangan sih. Gua manganan no. Dilingkahi lho. Iya ora bisu kowe ngene. Ya wes aku ning kene wes. Yo. Cek. Ayo dolan cek. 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 Wih, ki dapur itu ae.
Apa ayan? Nanti arek. Arek sopo ta? Arek. Ya dalane Dolanan di kate mancing aku. melu. Sopo ngcakon sih? Kon bukes gau. Gawe nek jejale. Nunggu. Cepat. Nah iso wis aku melu e. Kadang mancing ae, aku bakat ya mancing, ahliku iku. Nung malu le tutumpukan. Jenenge kon ternak lele. Nah wis. Budal nek bantah wis. Kon akeh iwak sik katene. Melu mancing ae ngene. Kesu nung matelo iwak to aku butuh piknik kok. Sik kon ora reu. Gelem ndak ngejak kone. Ya jelas. Ayo misalnya gelem arek. Gelem ah? Oh ya ngono. Kepada kita. Ya iya. Mari kone sini bensin nih. Mari mambengi itu solar e. Ayo wis. Kalau usah ning kae kone. Apa ta? Ayo meneng kone. Ayo go mancing wis. Gawane aku nyetir. Ndak kok gendeng ngene nyetir. Awas wae. Masa tempat iki. Alone Dik. Apane turun nang alon serius. Cutul banter ah. Oh kone. Cek kono mancing ngene. Lah oleh. Tuh. Yo duane. Mari ngono ngene. Iya. Apa umpane bayar temen? Sarona. Suwe ya. Kon kat mancing ngomong suwe-suwe ayo nih. Iku wae iki lho. Ora kan? Iku lho. Juta. Iku lho. Juta. Iku lho zane lho, gede lho. Gede lho, wis karo. Lalu Oh, mata blerengan aja. juta. Iki lho. Lah cok goblok mancing kok. Cuk. Oh, kone. Kono nang mancing bendok gendeng ngono. Ku ndak ketok le. Oh, gawe. Oce bendok ya, Yan. Ku ndak ketok le. Nanya ke jalan sih. Nanti kan. Arep iku. Ketok atane. Sing kowe temen wae nanti ta. Mosok-mosok kabeh wae ta. Tak setrum mari ini. Kira re. Ayo Bu. Kono kowe. Wis Bu. Oleh. Iki kan mancing oleh. Bukan iki, Dik. Anu ya re jadi terus. Abu, iku rek pirandaru kan rek. Endi? Iku kok ngono gede. Yang di pirano Amazon iki. Walele. Iku. Endi? Iku. Mak kuning-kuning iki. Waduh. Iku gede. Iwak bengesan lek rek. Lambene doble. Ayo mancingin jepene ron. Coba ding. Ya, ini. Mana ini? Ini ya. Ayo. Bakar tuh ya. Aja enak lah dolan di sawah. Sore-sore mana yuk? Ayo. Kurang bersyukur ya apa ada urip ning kene. Tenan mulai enak wis. Bang di kota macet-macet gak karuan. Ning kene golek iwak iki wis kari mancing. Iya. Lalu bang tukune pasar. Aku karo Desa iso kayak gitu. tapi tak rasa-rasane wis pirang jam ngade ning kene ndak ono sing nyantol iwak. Iya, wis temen yo dengaren sih. Ayo, bakal model iwak gede. Ada nang panu. Biasanya gawe iki enak ae. Apa gawe kan duwe ae. Dapat duwe kan? Dapat duit. Ayo. Mosok arep duit ae wae ta. Saiki lho, sapa sing ndak arep duwe ae? Masih kewan yo. Lah iya. Tinta nih di lukas. Ya iki lak kecek.
Loran. Nolong ngono. Oleh. Tak weh. Apa iki jarene akeh wae ning kene udah oleh-oleh ket mang. Tak iso ngene. Ngono oleh ta? Durung mancing aku ngene. Mancing ngowe. Iya sih. Ayo wis bisa oleh wis. Ayo wis. Nemani yo. Dewe pancing kau. Ya. Dak le. Durung lah mangan kae poso paling wae. Kon goblok nek iso mancing ngene. Kene daerah oleh masih 5 tahun ae. Endi? Wetan. Oleh gak gede lho angkat titik jancuk tuan krep cuk ngene oh bedes kira awak car ayo ngali nang arek ayo opo ning kene akeh virus iki akeh tuan krepe ning kene oleh Oleh opo ngono oleh iki. karo aku apa ora Angkai cecek. Bang anu lah bete ini apa ora Bang Oleh. Oleh, nak oleh iki. Bang cuman katan kae tok. Loh, katane. Tani sepeda. Loh, kapan? Mau. waduh kebablas waya menggo dadi lurus sih Awas. Kena blas ngene. esro nih Bayar iki. ayo nih Ayo mbok ning kali arek iki. Esro nih. Enggak oleh-oleh main iki. aku janto Esok mbok ning kali esro arek. nih Ayo mbok ning kali ayo arek. Ayo mbok ning kali arek wis. ayo Wis ro ae ketinggi arek iki. Tuh. esro nih Iso wis. Ampun mas.